Hai teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya bangun tidur. Suaranya serak. Suaranya serak. Tenggorokannya sakit. Ini mama lagi ngisis di teras, teman-teman. Duh, mama lagi di teras lihat samsat. Sengenge. Tapi enggak panin delok aku. Loro. Bagus banget, bagus. Indah sekali. Suasana pagi di villa Turesto. Ya Allah. Restonya di atas, di bawah untuk breakfast. Keren banget. Ini munculnya nang etan. Iku madep ngetan. Tenggorokanku sakit, aslinya luwe ketek wingi sore rong makmar mam luwara. Kok bablas balik nang balik kok madek rumah sakit iku. Ego presan. Presan. Badung baru banget. Mau loro aku nulis. Kamar mandi ini bapak lo. Isi gue mau aku coba. Cas mau tanggul dengan cas. Aku orang kenyang. Gue nih sengenya nyet mau dikeju. Kayak muncul. Yuk sulap ya namanya. Namanya jadi tamat deh. Keren ya. Indahnya sekali. Ini masih jam 5 lewat sekitar 15 menitan. Belum ada jam 7 ya. Ya balik enggak sih. Hah? Iya kayak balik, toto kayak balik. Terus gini sih kan? Iya no. Ya enggak jam 10. Yang penting beres-beres koper-kopernya. Mama nak ke atas ya balik. Ya enggak sih tau aja jam Yahmin ya. Sopo dong gua ngipis ning kene iki. Aku nek arep aku kok hotel kok ngendi ngono tak sapu sik nek arep lunga. Usane Mas yo nek semegawe. Tak bersih sik. Oh, halwi anteng. Pawe nak wi. Apa, Mbak? Jenguk sing. Kok labuh tenan kok. Panas sih le. Iya mesti anget. Jan iki blecet kesa kae. Blecet. Iki samare nggih. Mari dhewe rong dino. Rondino ya lincah mlaku. Ya anggar anu arep munggah guling ngono kuwi sikile ra kuat. Loro berarti loro tenan. Musake. Pecicilan tapi nek pas turu ngono kuwi ya musake. Ora iso arep pas lho kok tenggelak pencilik. Mati pecicilan. Tidak aktif pol lah mbi. Ente ora ngamuk. Yo ra turu. Heeh, merosot kan ya. Kita di rumah sebelah. Bapak masih tidur sama Nana. Mas aja ndelokne senyinya lo ya. Engko sulap mripate sakit. Panas. Oh iya, Dede. Ranggo kacamata. Nuh, tas tangi to, tole. Ya bagong. Duitnya pirang puluh juta. 10 juta. Dompete kok. Dompete kok. Kulit iwak tok. Kulit iwak tok ya. Iya iki. Dompete. Walek ngetong dhuwit kaya ini. Nang ngenai Mbak Yulia. Di sini tadi malam muat buat Rizal turun di bawah. Bapak di atas sama Mas Tony. Enak ya sedek kamar mandi, Pak. Arek ngopo-ngopo. Bukaan le jendela ne. Kuwi arep nyawang Mas. Oh ni. Sarapan dhewe apa piye? Sarapan apa? Sego goreng. Tapi cek uisu sarapan engko jam berapa sih jam 5 rong buka. Ya engko mulai. Sarapan dalan ne apa? Apa ya? Kena. Heeh, kena. Namanya? Oh, pate bung ya? Bung total.
Mbak, aku bingung. Membareng apa bareng? Ini bisa masih tidur ket mambengi gua tawa tuh. Terus dibawa pateng keruntel. Ini di situ ada Lydia, ada Gio, terus Putra. Dan semalam di sini ibu, Hesya, saya, Mas Reza tidur di luar. Itu. Ini mau beres-beres karena mau ditinggal pulang, jadi otomatis kita harus membersihkan villa dulu ya, kita bertanggung jawab. Gitu. Alwi belajar mlaku, tangi turu. Tangi turu poloke ketok wabuh nemu. Apo piye? Ora apo piye iki malah abu-abuh e. Engko diboboki kencur karo beras. Apa ya pernah mikir nih Oma? Iya, mampu gitu. Oh iya, dedek Kesa. Dilempet tak ya mbak, menunggu lah aku di sana. Mbak itu ki sungkal-sungkal putung loh. Wes kasep kuwi diboboki. Sungkal putung kene. Yo enek, tapi kuwi lho wis abuh. Wis kasep. Iki wae langsung yo. Enggak kena abuh. Eh lemak dhuwur mak. Dinganu, diboboki ae. Ayo kesake kan bobok-boboki mak anyes mari. Bobok-boboki sing rantang. Heeh. Balunge lho kaya otot lho. Otote nganu lho iki apa serat ya syarat apa? Untuk balung. Balung langsung nganu. Lek kesake malah iki kono kamar mandi. Kamar nggone dhewe aku gak loro. Ya wis kakno. Tak beresin kok nyilih sapu. Boten disiapi sapu. Iki wis benyane iki. Saman mampingi turun nanti pak. Saman mampingi turun nanti. Gini. Enak ya ombo buat sofa. Ih. Tak kira kurak-kurak. Ya. Gaya dadi wong londo tangi turu sarapan cake. Loh, apa mas? Mas Tony seneng. Darane nopak kapal jarene Yuna kok ora teko-teko. Boleh anjinge kan ora. Ora mudun-mudun. Ora mudun-mudun. Lah nang kapal kan yo ngenten. Nek jok ngenak. Nggih. Oh ana. Lho, padandane. Melet suara kurik. Cacar aku pengen, Pak. Yo enak. Mambengi. Cukur ya, istri lo gak iso mambu. Ngelek lu. Gorokan loro, radang gorokan. Ngelek lu orang ngelek itu. Nah, tandane tenan iki ya. Iya wis. Mandi, Gong. Oke teman-teman ya, cukup sekian video dari Salembrot. Terima kasih banyak. Pojok saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.